dadi bojomu, aku mah nek kowe kathokan, Mas. Lah terus kowe kudu sarongan ae. sarongan terus. Ya. Wah, Sanggup apa ora? ora kok bergaring lho, Dik. Wis pokoke ngono jalukanmu sanggup apa ora? Sing penting karo awakmu. Aku tak sarongan. Tenan lho ya. Ya wis bendina sarongan aku. Monggo Ketur. Yuk, ada siapa lagi kalau bukan ada si cantiknya. Mbak Menowo. Mbak Menowo piye to? Menowo enek, aku tak renek. Enten. Monggo Mbak Yu. Niki wonten pamundutan, niki nek mboten duet, mboten enten jenengan mboten saged. Yuk wonten Pamundutanipun saking Bapak Ewo sinten duka? Nggih. Jam 12. Nggih wau wonten napa niku bebungah. Ini tak coploke. Wah, ngene ra iso tenan. Ora iso kulino tinggo wong kok tinggo badak. Nah, ngene kan. Bisa terus apa Ya tuh? coba ngene bojoku kuwi ya. Ucik dipeseni kon bali. Iya. Ya monggo wonten sinten menika Mbak Minus, monggo Mbak Minus. Yuk, ayo campur sari. Panas. Sapa kok iki lho sapa? Lho, iki ya sing jenenge widut. Lah tenan to. Piye? Iki lho. Iki. Piye? Iki sapa? Ya iki. Lah kok nyeluk Minus? Lah iki makhluk halus. Kuwi jenenge Minus ya kuwi. Sampeyan sapa? Oh, nganggo pertondo. Pertondone piye? Berarti wong wedok iki enek rasa karo kowe. Gak iki nganggo apa? Bahasa isyarat. Oh, bahasa isyarat yo balesi ngono to. Mbak, sampean asli. Oh, yo. Awak tak kok. Sampean asli ngene kan wilayah kene ya. Oh, wilayah kene. Iya. Berarti nek ngene iki wilayah kene. Wilayah kene. Oh, yo takoki nek. Ngono wis. Oh, iya. Bahasa isyarat. Sampean kok omah wis bro. Kuwi apa kok sok? Kowe kok omah kok piye to? Posisi omah iki numpak motor apa numpak truk? Nak truk kan ngene. Oh, numpak motor. Santai. Oh, ngene. Sampean wis. Lha kuwi apa nek kuwi? Opo kuwi? Lah kowe jere sing paham basa isyarat. Kuwi anu sing duwe pabrik susu. Aduh, sumpah ngono artine. Ditakoki sing genah to. Lah iya, saking anu dalem jam pira, Mbak? Kira-kira. Wah, oh jam blurut. Kok jam blurut piye to? Aku kawari. Aku malah nemen. Iya. Ayo. Kau cobar piye? Ngene lho kowe mbek wong wedok iki sing alus sing becik. Nyuwun sewu diajeng paring asma sinten nggih menika? Kula Minus, Mas. Nyuwara apik kaya ngene aluse kaya ngene kok. Nyuwun sewu dalem saking pundi diajeng? Kula saking Blora. Blora ya apik kok omongan genah kok sok. Piye to, Mat? Tak kira asli mriki. Saking Blora to. Ora ngono. Oh, wau dugi mriki jam pinten diajeng? Kula jam sekawan, Mas. Enak nek kok
Rombongan benten enten ketoprak iki berarti sampean nggih enten. Iki wayahe. Wayahe apa? Wayang ngopruk botol. Wah takoki lagi kene kuwi kok semalih lho. Oh ya piye Mbok takoki kuwi to. Nyuwun sewu diajeng paring panglipur dalu punika teng dalemipun Bapak Koso nggih. Injil leres, Mas. Tulung takone ndi bojo kurung. Nyuwun sewu jenengan sampun gadah pasangan atau tasik yambaan. Kula tesik perawan, Mas. Perawan. Ayo, kira-kira nek kerek. Kira-kira sampean buta sing nunggone omah mboten? Nggih buta ta, Mas? Jaga omah Nggih. kire. Nek wonten nggih. Lah niki enten. Lho, wonten. Wingking kula Alah. nggih niki. Wah lagi bosku kok. Bos kire. Malah apik Kok bos kire piye to? Kowe iki sing kena to? kon takono kira-kira gelem ora mbek aku malah golek tukang joko. Sampeyan nyuwun sewu, lek sampeyan dipek garwa, dipek bojo karo Mas Komet nika purun apa mboten? Terus terang. Niku tiyang napa mboten ta, Mas? Undur-undur. Karo Undur-undur wong sing kok lemah. niku tiyang napa. Wong wedok ngono kuwi pancingan, Met. Iki jawabi, kula nggih tiyang, kula tasik trah kraton. Ngono. Apa? Napa? Nggih Bu Susi, lagune napa? Sinawang. Oh nggih nggih siap-siap. Matur nuwun nggih. Rezeki lancar Bu Susi, matur nuwun. Kuwi sapa, Met? Sopo? Mbak, sampeyan tau ngerti to? Napa, Mas? Deknane daerah kono enek dagelan gawa dhuwit saweran, Kena apa? mulih diceloki gledek tuh. Iki lho cek ning kene iki. Kowe lali ya? Lali. Kaya ngono. Dinane ning nggonku kono ya nek lho Mas ning Blora. Dagelan nek keli saweran nuku teko omah setruk. Woi, gak Oh, gara-gara satu sing ngene. Sik. Aku kok wedi dhewe. Nyapa kowe? Aku wangi golek sing 50. 50 iki mosok 50 kok ape setruk. Wis ra kena ya wis. Ora kena piye 50 e. Ya iki lho, kena jae, kena. Katut kiokot itu. Kok iso teko kiokot piye to? Oh, sopo? Iki lho, Lah iki lho. Ayo Mbak diterusne nggih jambu alas. Anjir, matur nuwun lho Mas. Ya Allah, muga-muga tak dongakno rezeki makeh ya Mas. Nggih. Tak dongakno ndang entuk jodoh. Waduh, nanti-nanti. Tak dongakno jembar dadane. Iki wis jembar kabeh, Dek. Jembar kubure. Aja kubur aja. Suwe kuwi nguri. Oh, somber. Wong wedok nanti-nanti wis padha. Padha piye to? Lah bojoku anggere pertanggapan sesuk mesti ning pasar Kali Tidu. Nyapa? Mulih ngono mesti nggo gelang. Ya suwun ya sing ngukokno kuwi ya sapa? Mor-mor kok matur nuwun. Makasih ya. Lah kowe golek dhuwit kanggo sapa nek gak kanggo bojomu? Kanggo kan. Yo. Ya. Asal. Lagune Jambu Alas sampun dipun pinangkani pamundutan. Penak ya Mas. Bayanganku penak ya Mas. Penak ya Mas. Penak ya. Ya. Penak ya. Enak ya. Ki umpama ora nang umum. Jan wis tak rogoh gandrosmu. Kok sambut rogo gandos. Lah wong lanang dipancing. Kowe sebagai wong lanang aja sampai kalah karo wong wedok, ya tunjukkan to pelananganmu. Tunjukkan kejantananmu. Ngono lho, Mas. Iya, Mbak. Sing gagah. Dada dibusungkan, kaki dibuka lebar dikit. Jalan pelan-pelan. Elek no. Iki lha apa jane mana kok iso. Omong. Bagaimana menurut Anda suasana di Bapak Koso? Sing gagah ana omongan wong lanang kok iso ngono to, Mas. Wong lanang ning Iki kaya jare bojoku wis paling gagal. Sing ngono ra gagah tapi kaya wong tekor. Masa kaya tangga. gagah iki piye to, Dok? Ngene lho Mas, tak contoni rene nek pengen roh wong gagah. Piye to, Mbak? Mengkerik. Ngene, Sikile dibuka. sikil dibuka. Dadane dingenekno. Busungkan. Matane mendolo. Lho. Melet. Tanganmu tipe apa ya? Oh ya lah, Ngapunten Mas, tangan kula anu bakda mlebet WCW. Rasane piye to, Mas? Nah, kaya anu fresh Nah. care gitu. Kowe jane nek ngono ki lho gagah tenan. Gagah. Ngene? Iya. Lah kok gampang ya? Mas kok mati timbang guyu pantes nek melet tok ya, Mas. Jan nek melet jan kaya artis tenan kok, Mas. Ngene.
Aku seneng nek kowe melet ngono kuwi. Wedok ki senengane dhewe. Lah ya aku ngene. Ya. Lah gak ngangkat. Gak ngangkat. Ya Allah, nek melet ngene iki kok bagus ra karuan aku dadi tergila-gila padamu lho, Mas. Ngangkat iki Kak. Nek terus ngantek sok mben ya, Mas. Amin. Iki tuh melek. Oh melek muni gak nyongko angel ramu. Aku mbayangno Apa? Pak Koso nanggep dagelan naga ya iki. Kok iso nogo. Lah menet-menet kaya ula tali picis. Lah kowe dadal omong dadal melet. Omong gak nyongko. gak nyangka. Lah iya, mula wong kadang-kadang sing sepele niku ora disyukuri. Iya. Alhamdulillah wis duwe ilat. Ngono lho. Iya iya iya. Ngono. Aku sida mbok rabeni ora? Kita mbok nikah mbok rabine piye to? Dipek bojo kuwi lho, Mas. Dirabi. Oh iya, gak nganggo ni. Ora jangan nggone. Sida mbok rabi ora to, Mas? Yo Aku kadung ngombe pil. Pil apa? Eh? Koplo. pil apa? Irek. Aja ngombe pil. Aku pil model pernah kabeh iki ora percaya. Loh, lah kenapa? Alah panggah meteng bojoku ya meteng kok. Masa? Iya. Lah kowe wis dibojo gak jek rabi aku to, Mas? Karoro Oleh ta ngono. lanang iki bebas. Oh, ngono. Sing penting iso adil mencukupi. Buktekno karo Mbak Minus piye-piye carane Mbak Minus atine iso gelem karo kowe. Ayo. Iya, iya. Nyanyino sithik-sithik wae. Yo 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 yo. Apa iki? Aku dhewe bingung ya, Dak. Ya lagu sing romantis. Wis romantis ya. Romantis Ya, lho. C Mas C. Ya, jreng. Andai kau tahu Wow. aku mencintaimu di dalam hatiku telah terukir indah namamu. Aku diputer terus dipangku ayo. Aku takutkan kehilanganmu. Aku takutkan kehilanganmu. Woi, ini kan bendino ini ya. Niki live streaming ta, Pak? Betul. Live muter. Nek apa to, Mas? Jane iki kok iso. Lah lho kira itu live. Lho aku ki lho jek legan. Wes terusno. Wes nang omah tak urusane. Kowe senengane kok golek rosokan ae. Lah iya. Rosokan tapi cek muning e. Kudu. Ora enak wis lah. Masa ora enak. Tak telatenane. Ora apa-apa ning panggung ki los, Mas. Ngono. Ning omah tapi ning ngene iki milik umum. Lah. Memberikan hiburan los. Aku milikmu, Dik. Nah, Kamu milikku. gendong. Nek sok gendong ora masalah. Panggung ki milik umum los. Panggung ki wae. Weh awake dhewe. Ah, tak jual. Lho kok mbok dol. Lho. Kok sama malah adol panggung. Dikuasai karo Mbak Minus. Oke. Ngono lho kok. Sampeyan kok kono? Aku tak dadi ora ganggu kowe aku. Gak. Aku dadi jaran. Oh iya iya. Jaran kok gudi apa kuat nggo penumpang. Jaran kaken lemak. Nek keke ora jaran, Mas. Lah apa? Kingkong. Lah iki lho cocok. Kok ngeroyak kowe iki. Oh, malah seneng. Tuh, kowe nesu e piye kok sok. Iya. Aku takutkan kehilangan. Film Mbak, halus di film halus slow. Sayang, aku mencintaimu sayang. Oh, Mas. Kowe roh apa, Mas? Aku kaya raut padasan. Enak ora? Lah kok iso pas kono ta? Lah piye? Pancen ya mbok jarak kok, Mas. Ah iya tak pasno ora bendino ya. Tapi tenan kok, Met. Apa ya? Tak sawang kok kene pas kok. Upama Mbak Minus kok sida mbek awakmu. Aku. Wis Wes jan omahku kobong ndi. iso kobong piye to? Ah mesti mbok sumet. Kowe pengen Ora omahmu ya tak bolongi. Tak inceng sandine ngono. Oh, tak culek PC kowe. Aku pengen ra polahmu piye? Kata-katane Pola. sing manis to, sayang. Oh iya, tak culek pisek. Ini sampeyan cekel-cek kene sayang. Aja ngono to, sayang. Terus gedhok kok tembok. Mbok sing manis, kata-katane ki sing alus. Nyamuk, Mbak, nyamuk. Pipimu kok cingkrang. Lah
ya nyamuk duwadak ta ya ya. Lho Mas. Dilus pipine dilus. Oh, ya Allah Mas. Malam ini Jerawatmu kok wis mari mbok tambani apa ta Mas? Alhamdulillah. Ini ketoke brogal-brogal lho ya. saya kasih pikang swang. Heh? Pikang swang obat bengak lho wi. Seriti. Oh seriti. Alhamdulillah. Sudah sembuh. Mari ya Mas ya. Nek aku gelem dadi bojomu Mas. Tapi aku ndek penjalukan. Apa itu? Aku nek wis dadi bojomu aku kudu mbok gekno anak 12. Wah. Hei? Iya. Aku nek wis dadi bojomu aku pengen mbok gekno anak 12. Sik to aku loro iki. 12. Nek gak 12 aku mau. Ngene ya. Mau. 12 sing 10 ra sah nek ndase ngono ya. Loh. Sing ndase loro iki. Lah kok nek nek ndase nek raup piye? Rasa raup malah irit banyu. Iya ra? Iya. Pokoke sing penting 12 ya. 12? Iya. Dirangkul no. Kowe nek dadi bojomu aku mah nek kowe katokan Mas. Lah terus Kowe kudu sarongan ae. sarongan terus. Iya. Wah, Sanggup apa ora? ora kok bergaring ya, Dik. Wis pokoke ngono jalukanmu sanggup apa ora? Sing penting karo awakmu. Aku tak sarongan. Tenan lho ya. Ya wis bendina sarongan aku. Itu kingkong itu suruh pinggir dulu dong. Sing kuwi. Iya. Minggato. Dan gak ganggu ngono Mas. Yo, kowe kaya pengertian. Ayo, isik ketok para penonton. Minggat. Panggung wis tak tuku. Takono, Pak Rutamaji. Medit. Lah yo. Serana medit, ada apa kadane? Ada kurian ngono ya model. Alas ngono kuwi, Dik. Saiki ning kene karek awak dhewe wong loro lho Mas. Iya. Terus piye? Langsung. Hei, apa kowe? Apa kowe? Wani kowe, ha? Apa kowe? Sik tak delok. Wani, ha? Dilotok bocah kuwi. Ora bokong gedhe diogrok-ogrok. Dilotok bocah kuwi. Dilotok, sapa kuwi? Sapa kuwi? Sepurane, Dik. Terai. Ana apa, Met? Kowe mengen apa ta? Aku disogrok kok ngisor. Berarti aku yo. Lah kok disogrok ya? Arep iki. Ora ana apa-apa kok. Wonten pamundutan mau napa? Request lagu. Engko. Ongko. Engko ki bar ki nek jejer-jejer para penyonyo-penyonyo. Penyanyi-penyanyi, Mas. penyanyi-penyanyi. Untuk ngene lho. Ora nek sing ngene kuwi wis dipecat. Wis ta? Wis. Yo ngono lho, dadi tegas. Apa jenenge? Sinamahan nenek. Nggih. Sinarengan nenek. Ah. Terus ayang-ayang ngono. Ya. Oh, sing di siaran ya Mas ya? Ya. Weh, Siarno. sing apik. Nuwun kula Oh, nuwun. iki lho bintang tamu niki. Ingkang salajengipun menika wonten widodari-widodari ingkang ayu Sulistawarni. Wonten sinten menika? Menika wonten widodari saking Edi Penny ingkang katon ayu sumunalipun. Monggo wonten monggo widodari. Monggo. Kita tampilkan busana toprak. Dan juga ada busana pantai. Ayo Mas, diiringi musik Mas. Tak senengmu Mas. Ayo.